Kamu prajurit yang tidak bisa disiplin dan kurang Sebentar, Pak. pinter kamu. Masih berusaha. Berusaha piye? Kamu kok musar-musar kayak yoyo? Tidak kelihatan, Pak. Periksa kaki. Ada? Ada. Kamu harus bilang siap ada. Siap ada. Itu militer seperti itu. Seperti itu. Ora usah. Ora usah. Oh, kuwi rasa mbok elokno. Rasa boelono. Oh, koplo bocah iki suwe-suwe. Oplo komandan. Rasa guyu. Periksa kaki. Periksa tangan. Periksa telinga. Periksa lato-lato. Lato-lato. Sudah, Pak. Ada? Ada, Pak. Ini keluduk-keluduk. Siap, gerak. Kepada. Gerak. Kamu itu kurang sehat kuping kamu. Lihat ini contohnya. Maju, yang putri. Kepada sang saka merah putih. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Komet, maju. Kepada. Hormat. Wait. Lo bocel. Hadap. Gerak. Ini kopok kamu ternyata ya. Ini loh, lihat, ini yang sehat, ini yang pendengarnya bagus, pendengaranmu ndak bagus. Ini bagus, Pak. Bagus dari mana? Ini lihat ini. Hadap kanan, gerak. Loh, tes penak. Hadap kanan, gerak. Loh, terima kasih. Boleh kembali ke barisan. Kamu? Loh, barisan kok rono kene sik kok kesusumen sampean ki. Komet maju. Hadap kanan, gerak. Maju, basa, gerak. Apa nih? Kopok kamu prajurit. Duh, gak jelas kupingmu tuh gak jelas. Hasib. Melangkah tegak, maju mundur, balik kanan, maju jalan. Gerak. Harus dewe, Pak. Kamu maju. Sebagai prajurit harus siap apa-apa yang diajukan pertanyaan oleh komandan. Komet, siap. Ini tugas buat kamu. Ya, Pak. Apabila kalau kamu menyelesaikan masalah, Siap, Pak. di situ ada seorang wanita yang lagi dicopet dan di sana ada kebakaran. Mana yang kamu utamakan? Saya balik, Pak. Duh, kok iso balik lho? Bingung. Duh, nyapa lo kok bingung? Soal kebakaran. Ada wanita, Pak. Kok gak iso tanggung jawab sing apik to, Mas? Nah, kalau Bapak, Yo, ya wedok isik to urusi. nah nanti rumahnya entek, Pak. Kebakaran. Ya bingung berarti aku. Nah, iya. Waduh. Apabila ada seorang anak yang mau tenggelam, Ya. terus di situ ada seorang wanita kecopetan, mana yang kamu tolong dulu? Wanita, Pak. Loh, anaknya tenggelam no? Bapak, anakmu. Loh, asem iku iso anakku ku lho, sok omonganmu kok iso anakku kok iso ya ora kok ya. Baik. Untuk prajurit yang pertama bisa nyanyi? Coba kamu nyanyi. 1, 2, 17. Nyanyi apa? Nyanyi sak senengmu. Gundul, gundul, pacul, Aduh, bagus sekali. Terima kasih. Karo komet. Ayo. Gundul-gundul. Ini adalah contoh seorang prajurit yang sangat istimewa. Kamu nyanyi. Mansur S boleh, Pak? Oh. Boleh. Kau bagaikan rahwana. Iya, Pak. Biasa. Kuping idol. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri Rama. Iya. Niki nyuwun sewu. Niki komet sing nggih kesruh kiambak kok. Apa? Ya ngertos pargone Mbah Hani komet apik seneng. Bareng nyawang napa Mbak Pipit kok iso cengengesan dhewe nyapa to. Iki modele ngece sampean to, Mbak. Modele nek wong lemu ki ra iso pargo. Saiki lek ngece kon lungguh. Mas Kumat lenggah sik. Nah, lenggah. Nah, madhep ngalor. Macam ngalor. Rono. Ambak nolemu aku iso nang. Pipit madhep ngalor ning ngarepe Mas Kumet. Ngeten. Ngarep mundur. Nah, wis, pargo coba yo. Coba tipe ngono. Perang Ukraina iki. Selap. Hei!
Iya ta biarpun gemuk tapi energik Mbak Pipit. Ya apa Ramet? Iya. Lah nyapa lho kowe kok so Mbak Pipit teh semangat kaya ngono kok malah lemes. Ambune. Ambune piye? Lah kowe ora ngerti kok joget karo pus. Ora patek mambu ambune geblakno wong. Nyek lho. Wong ngono parkoe rekoso lho ora sadar bobot. Parkoe pantese ya kaya Ani gitu. Ngene-ngene pat lho kuru kok gluwer. Mau kira ombak ya keluar kok Ning ora apa-apa. Mboten masalah. Nah, lagi goyangnya mboh lagi. Ikan lunggone ya gelem kan. Nah, lungguh entok, lungguh. Paijo paijo ditinggal bojone jarene ra kuat ra ganti wajah bubure. Paijo paijo ditinggal bojone jarene ra kuat ra ganti wajah bubure. Jomomen kasih disire bojone ninggal dadi TKW. Jarene akeh duite paijo lara ati disire bojone jarene ora kuat ra ganti wajah bubure. Kantor Mas Wahyu Agung Santoso yang wonten Malaysia. Mugi Mas Joko Wibowo Sumber Agung selalu monitor. Coba ijo apa gue ra dosa saben dino gue dadi omongane monggo. Coba ijo apa gue ra isih kapan ketemu basa kabeh padha bate. Apa biyen gue ora kelingan. Apa bisa jadi pacar dia. Bakal ngopeni salawase. Tadi malam bersinasi ake. Coba ijo ditinggal ke bojone jarene ra kuat ra ganti wajah bubure. Mas Edi Kedes kantor Mbak Maya Lukukan yang wonten Jeddah Saudi Arabia. Ugi mboten kesupen Mbak Tami Miami yang selalu monitor.
Niki Mbak Punjung karo Mbak Lilis sik jumeneng sik minangkani pamundhut saking para sepuh. Ya. Sing nom ya dituruti, sing sepuh diaturi, ana pundutan caping gunung ning digarap jenglingan. Nah, nggih cocok. Mbak Lilis iki sing jengleng Mas Dodok, Mbak Punjung sing jengleng Cak Komet Kelamin. Wah, cocok Ya. menika. Coba ben oleh daharan sing sejuk sing enak. Oke, Coba. tambah semangat Pak Delu punika pun cocok niki. Mbak Lilis dhisik kaya ngapa? Iki diaturke para sepuh pini sepuh pepundhene dhewe kang keparang derek Wungon Tirakatan ana ing dalem bali desa Ndadap Langu Ponggok Blitar. Nah. Siap ya, Mas? Aku ki bakal siap terus marang sliramu diajak. Iya, sampun jamu. Wis. Saben bengi nyawa Adoh tekan Bojonegoro ning Blitar nganti jenglingane ora sembodo mudhun le dadi dagelan. Nggih, siap kula Pak. Foto napa-napa nek temriki kula lampahi. Satu kali jenglingan lek ngantek ndak sembodo Nggih. dipotong 150.000. Waduh, kok ning kene akeh tukang palak gitu. Pun mboten masalah, konsekuensi. Konang Cepak kelis, yuk. Nah, Pripun diajak? Pripun? jan mantep lho Mas, jenglengane sampean jan ngepas. Yo iki sejati ning wong lanang kaya aku mangkene wong ayu. Ngono ya Mas. Iya, aja cilik atimu, buktekno yen awake dhewe ya iso jenggeleng. Jenggleng kok jenggeleng. Jenengan awake luwih cilik mestine luwih lincah lho ya. Mumbul ora mudhun-mudhun. Iki jenenge ilang kowe, mumbul ora mudhun-mudhun ilang. Sing penak lho ya. Jung. Dalah. Engko lek dijengleng karo Mas Komet dicepakke lho ya. Nggih. Ah, sik coba dicoba. Madhep ngidul. Ngidul niku pundi? Kene madhep ngidul. Nggih, mriki. Coba dingkluk. Bokongnya diangkat. Ora sing angkat apa? Diangkat dicedhitne titik. Nah, ngono. Oh, lambesanku. Nah, engko ngono lek jengleng ngono kuwi. Nggih. Ngono Mas. Kudu iso lho ya. Bisa aku sawira. Kudu pas lho ya. Ya, dadi lek jengleng ngono kuwi pas. Nggih. Heeh. Matur nuwun lho Pak Minto. Iya. Kono lho matur nuwun. Ayo madhep rene deh. Kono siape kadung. Nyuwara bebas ning waktu arep dijengleng madhep ngidul, cuk dijendhitne. Nek dijengleng ngono kuwi ya. Nah. Apa iso gambar. Nyapa telu kowe guyu lho. Mesti sampean bayang ta, Mbak? Kaya wedhus Jawa. Yen memajang Engko lek ngantek Mbak Punjung lek jendhit ndak iso tak kon marahi ibuke lho. Pun iki mawon riyen emang buwe iso jendhit. Iso. nek gak pas keju. Mosok to, Pak? Wong karo Awas. Jano. Nah, lekas mapan yo. Ayo. Piye? Tenan to. Aku mapan lho, Mas. Biasane gak ngono. Lho biasane pas lho. Ngisin-ngisin ki tenan ra sembodo kuwi. Baleni. Janor. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Lho. Pangga gak kena lho, Mas. Jane kamu ki sepiro to? Lho, kok aku sepira? Kamu kena apa ora? Ora apa-apa aku jane ya gak masak. Ayo tadi kok so diajeng lilis. Dalam Kang Mas. Sawangan to pasangan keluarga melarat jenggleng ae ra muni apa-apa. Kurang pinter kaya sampean ya. Iya iya. Nah, contohnya Mas Dodok, kembang wae, ya Lis. Olah ora Kuwi iso. ngono nekmu kok kian pola, mbok kaya nekku karo Mas Dodo. Olah tapi kan gak iso ngene. Mas ora iso ngene kan tapi iso kluget-kluget. Sampean kok gak kluget-kluget kok. Yo sik to Mas Trai, lagi musik pemanasan lho. Tapi kuwi kayak kluget-kluget to ya percuma ora teko mending.
Maksudmu Gawe apa? dingklek to? Ya. Iya iya to. Sing kene lho. Ora teko. Mas. Bukteke Mas Ojo. Nggih, nggih, Nah, Pak. sing penting jeleng. Mas Ya. sampean dinyak lho, dinyak kae lho. Mas jare ra teko dinyak lho. Ora teko. Ndak trimo, aku tidak Saling trimo. sabar Dik. Saiki tukang urut apik-apik Dik. Tenang. Allah wis kasepen. Kok diurutno ya? Paling yukur kawel. Kawal giasmu kuwi kewapo. Mas sambungan, Mas sambungan gen Iya. teko. Aku tak sambung pring petung ya. Wis to. Ponsrat. Pring apa ya sedotan kuwi kok. Sedotan giasmu, sedotan. Lho, nyuwun sewu lho, wau ngendikane Pak Minto pripun? Mirip nyambak to? Ora. Sok sapa dagelan. Kok ado-ado jenggleng kok gak muni dipotong pinten, Pak? 150. Gosok kowe cicilan udah motor gak Hah. lunas kowe. Oh, genah-genah lekmu. Ora enek setrume ngono Sing tidak dipotong sapa ekres. sing dipotong? Ya sing Nek gak mu. muni to, gak muni to. Oke. Lho, dipotong kok oke. Nah, Mas, sampean Mas bakal minduk wis 300 lek motong kemu, Mas. Gak masalah. Lah blonjoku kelong no, Mas. Ora ra, tak tulno apa-apa kok. Ya Lis, bukteke Lis. Iya Mas, iki kluget-kluget ya Mas. Ya jentit ya kluget. Heeh. Ayo tenan. Keluarga. Lho, dipakani lho. Makane sapi kok. Ayo dibuktekke. Haan. Haan. Dek ini suka ngene, Dek. Haan. Dek, Haan. alah, Dek. Haan. Iya to, Ki? Yo Lis. Haan. Guna. Aku jalan sing tak klep. Piye, Dik? Piye, Dik? Ya mantep no Mas, wong enek kluget-klugete Anu, kok. kula nyuwun sing gurih. Lek kleng lek kleng. Mas aku yo pengen. Iya, iya, iya. Lah aja tak turuti. Mana. Jentret asik. Oh. Ayo, Mas. Ayo toh. Tenan lo yo. Iya, iya. Kudu kena. Kena iki lho, aku yakin kena. Ayo, Mas. Tadang. Oh, alah. Kena iki piye to, Mas? Sik to, masa njaluk ganti iki. Mas paling barangmu kopong. Oh, iki lho. Sabar ya saya. Gak aku lek ngono kuwi. Weh, pegat tembak pegat golek kaya sing ngene iki lho. Aku Ojo. Ojo burek kok sesek kena ya. enggak mau. Mbak Yu. Dalah. Nalpote jenengan nyenggol kula Masa? Hidup no kula. Piye? 300. Nyenggol tok sing salah kono kok. Mboten kenging niku lho. Ayo piye kono? Iso apa ora jajal sembodo apa ora kuwi? Anu berubah arah Mas Prene. Oh. Rokno. Nah. Apane sing ditokno ki apa? Lah mau yo ngene. Heeh, terus Jajane Yo. saiki makanan kena apa ora? Lah yo ngono kena. Ayo Mas. Nah. Loh. Biasane ya. Kena Sik, komet. Oke, Pak. Nah, mungkin perlu diuji coba jajal karo putri sik. Tok tong karo iki. Putri. Ah, kena apa ora? Ayo, Tok tong. Pak. Kok ya pangkat Loh. atas. Mbak, kita Iya to, Mas? sing lanang loro kuwi. Sik to, Mas. Padahal ini tak jaman ndok boyo 7 lho. Nyatane yo klimprak. Oh, karo Hani. Boyo urung tak anu netes e. Loh. Smeh. Wes mlempem. Tiga. Niki tak. Penyakit. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Luki. Cina Pak Karis tuh. Lek dijengdeng ngono. Pun kula tak jamu mawon Pak, pun mboten usah. Ya terus teko lor. Loro ngono. Sik loro coba. Yo. Kae lho Kok nggih? Oh iya ta. Tak tang. Sing kaya ngene ra kena kok. Kono wis kaya Mas. Enggak kak aku. Tibakno sampean ngono kuwi karo kuwi kok kena karo aku kok ora kena. Aku sepuran Aku kurang piye, Mas? Karo kamu aku kurang gimana? anake awake dhewe sing cilik ya oleh kene. Sing rada jembure sih. Oh, Berarti selingkuh ana Madalena kowe. aku lho dipotong itu. Ora iso, awakmu wis kelakon jenggleng sinden sakmono kae. Nyapa sing siji kae ra mbok elokne? Sing ndi? Lah kae sing pinggir dhewe. Bongkot bongkot.
Bongkot iki kaya pringe jane nyapa lho, Dik. Niki, Nggih to? sampean ki nderek, Dik. Dik. Ayo ya. Ya, ya. Ah, ya pra. Wis loro kuwi. Karo Mbak Punjung. Nah. Oh, Guri paling guri. Mangga gak kena lah. Iya toh. Kan aku. Selamat. Wes aku ternak balik nang wong tuaku ae nek mu ora kena no ae. Ojo. Aku boleh Pak Lurah iki Wes, Pak Lurah. ora kadung atur apa-apa yang balikno Wis kok. pegatan Mbak, pegatan ae. Nggo apa? Kau ora ngono. Nggo apa sampean di lanangan ra urip nggo apa? Jajal karo nekmu Mas, kena ora. Kok sampean ketagihan. Piye to wae? Ijen karo aku nek arep gawe nek kae ijen. Milih dulu ya. Isek. Dik, sabar ya, Dik. Tresnoku namung sliramu tok. Wis ora Oleh sampean jajal kae oleh ning Piye to, bentuk Dik? engkung bali entoh. Toh tenan wis. Jajal. Laki-laki lemah minggir. bojoku malah digo jajal-jajalan. Tang. Lah sampean piye? Iki urusane bojoku dhewe kok. Kuwi wis kena. Kowe kok apa geragas kaya garangan kowe? Lah engko tang adae sing bermasalah. Ora, yo nggonmu dhewe iki bermasalah. Tadeng ayo Mas ya. Ayo. Iki ape Wes aku tak melu Mas. Dodok ae wes jol. Apakah kamu mau mencobaku? Towo. Terae ngono kuwi. Pintenan, Mas? Kuwi 750 budal dhewe. Ini, Mas. Ayo Mas kene. Oke. Iki ae pepen. Iki jelas wae anake. Coba nang kok Mbak si pisan coba. Lho. Kok saya atas? Jajal. Jangan-jangan Hah? Iki wis. 2 kali kok wis arepe kluthak. Oh, gak iki. Jangan-jangan kamu punya penyakit. Gak mungkin. Pasti kamu punya penyakit. Aku hanya punya panu. Panu apa ndasmu dinane korengen ngono kok. Ya karo kuwi. Dicoba satu lagi. Satu Oke. lagi, Yo. Kok saya entek. Oke apa ora muni kok oke? Kena diwat-wat Mas. tadi. Sing terakhir kok terus ndak kena mungkret ki piye? Anu, Obatmu lho piye? obatnya hanya bereaksi setengah jam. Kowe iki goblok kok. Piye to, Teh? Kuncine iki siji. Apa? Yoga ku anggar mbok beresi, mbok kei rezeki, bakal budal wong-wong iki. Ya kok tak beresi. Heeh. Aku bangkrut. Lho, kok iso bangkrut piye to? Lah piye wong kene ra gedhek apa-apa ta? Yo piye caramu utang-utang bank kan iso. Pak sile 5.000, Pak. Gue beresi. Jadi semayani ngono mesti apik kuwi nggo. Kono. Semayani kalau semayani. Anu mungkin separuh. Apane? Separuh. Separuh apane? Ayo dia. Kono aja gonta-ganti gak apik. Lah lagi wis kadung karo aku kok. Piye met aku gak iso berkata apa-apa aku nek ngene iki piye to aku. Iya kono nak pengen di anak-anak ranti gulu. Lho, ranti gulu piye? Yo duwe to. Mangsamu. Ayo. Aku Ya. gak usah. Pacita. Terakhir tibane enak anekmu, Mas. Lah iya, sampean. Cilik tapi enak anekmu. Cilik rasa dunekne. Sementing enake no. Iya. Makasih. Alah, Makasih loh, Mas. kayak pengen plera. Apa? Aku gak pengen kok. Tenan. Terus Aku tuku dhewe. Apa kok tuku dhewe? Loh, jajan. bayaranmu wis entek kepotong. Wong lek kegedean karep yo ngono kuwi. Hitung-hitung. Ya, aku tuku dhewe. Ning ndi? Kono. Kono ndi? Semampir. Belum. Iki apalmu kono ae kok. Ayo diajeng. Panas. Yen Janjine Piye
Udan panas saling aling Hah? caping gunung Natian wadon sarta Ya. Alusan sak pupu. Mula bablas digarap rada kasar. Ya ya ya. Di zaman berjuang jarak kelingan anak lanang Ya ya. minta openi yang saiki ono nganti jarine wis menang katurutan sing digadah Ya ya. biyen tak openi ning saiki apa lali Ya ya ya. Neng gunung tak jajangi saka jago Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. yen mandang tak silih sampai Oh, wae suwung. sekar bisa nyawa gunung desa hati raja Ya ya ya. Ya ya ya. Yo dirokke. Zaman
Besok manggung anak karo mangupong Kumandang tambah iso Ruteka bisa tak Dok tek tok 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 Mas Komet, Mas Dodok. Injih. Monggo le badhe matur dhateng Bapak Kades ugi warga masyarakat Ndadap Langu Ponggok Blitar. Inggih, para bapak para bu sedaya kemawon mekaten punika libur saking kula mbok bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ugi namung ngaturke sembah nuwun dumateng Mbah Lurah. Mugi-mugi Mbah Lurah awet sehat, Ya, sami. seger waras, awet momong putu wayah. Ugi ngaturke nderek dedonga kagem sedaya masyarakat mriki. Mugi-mugi pikantuk berkah saking ngarsane Gusti, pinanggih bagya mulya, ayom-ayom tentrem, boten kirang sandang pangan tuwin papan. Nggih. Mas Komet. Nggih, sampun, Pak. Nggih. Ayo, Nduk. Lingono naroske lakon. Ayo, ndak derekake, Yung. Koko sing tupak melun